Gebyar Adiluhung campur sari The Joker. Karengkuh dening Den Ayu Erni Wibowo mijil saking Ladan Talangagung Kepanjen Malang Jawa Timur. Ngabiyantara Rahayu Audio Production Watu Agung Sukorejo Pasuruan. Bapak Ibu, para sedaya, para kadang bini sepuh, suruh galih Pucang Sari, Purwodadi Pasuruan Sakukuban, panjenengan badhe kasugodo kalian aktor seniman seniwati saking The Joker campur sari. Tari kasebut tari kebanggaan Jawa Timur, tari remo gaya pria Sugeng Amirsani.
Halo. Pambukane piatur kula kairing gending jula-juli ra boyo kakung putri anem lan tuwa katuran pinarak ingkang sakeca ingkang sakeca mijil saking lare Jawa Timur kita kepanjen kang kita panggoni kang kita panggoni sandang pangan becelara bati iku pritungan barang kang mesti barang kang samun barang gawe ayo sing ati hati more gampange golekane raja
ojo melu tumindak sing langsung bangun semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Buka dasar The Jogger. Ya apa sih tungane? Ya, promosi. Niki lho, niat ingsun buka dasar pelaris. Oh, Bayu. Pelaris. Amin. Alhamdulillah nggih Bapak Ibu nggih. Kita bisa berjumpa lagi di kesempatan yang luar biasa. Di Desa Suruh Galih nggih. RT pinten niki? RT 3. Kasih apresiasi tepuk tangan yang luar biasa. Niki sa RT napa sa RW Pak? Luar biasa. Iki salah satu contoh buat RT-RT yang lain ya. Habis ini diagendakan kalau bisa 1 bulan sekali nanggap The Jogger. Nggih, amin ya rabbal alamin. Berarti didongakno wong Suruh Galih sugera jeki pinanjang yuswanipun gemah ripah loh jinawi panenanipun nggih. Alhamdulillah ngedong bareng The Jogger. Lho wis menggo lho sing sanding son minggir, sing sanding son pasang kapas kupinge, sing ngendang yo guyu ae, sing ngendang koyo gak tau ketemu ngene lak anu moro semarak nggih. Minggir sik, minggir. Iki wis mari ngedung Jawa kabeh ya. Aku tak ngedung basa anu Jepang. Rungokno sing tenanan kok ditiru ya. Bandano sakura Kelosone ditokna kabeh ya. Sik minggir. Apa Mas yo pimpinan tak kon. Bumbu rawon kurang sedep tambahi roiko pecel bakso soto begedel kentang peyek kurang mantep tambah yacino
Ajinomoto. Kok roh iku sini sayang. Kampung Kaduros kalian anak santer banyune dadi wong tuwa pitutur sing bagus supaya anak bener lakone Jawa Timur dolar akeh budayane kreasi Malangan iki sing digawe mula sing penting golek dulur pamriye majune supaya lancar kesenian yo yo ya Joger ya untung teko cor-coran iki maju Wis dipersiapkan nang Bapak Sanitia kok saniti Sanitia. aja keliru Mbak Ya apa Dek? mosok 2023 sik teng pecotot elek Lho kan aku rada merongos. Jangan angel. ngaturaken Paham to lek aku merongos rek. nyuwun sewu nggih Bapak Ibu Durung dibayar kok 1000 sih. lho mari di DP Oh. nyuwun sewu kula ten inggil jenengan ten ngandhap nggih Nggih. ngapunten rada ndangak sing dobrok iki lho pancen wis sangu kloso Pancene wis diniati lek ana dejegor ate melek sampai meneh jam 6 jare. wah Buya. sampai jam pinten Bu Lah iku mang bisik-bisik para penontone njaluk Iya. buyar jam 5:30 kok. Mbak angop kabeh Mbak Kono penak kene jemer coba jero. saking semangate Saking semangate dulur-dulur. Nggih. Sugeng dalu ki para tamu undangan ingkang wonten sebelah kiri nggih pinarak sedaya sesepuh bini sepuh Keliru sampeyan mengucapkan sugeng dalu ya wis rulek iki bengi sapa ngarani iya beduk. terus piye Selamat malam. selamat malam ugi sedaya panitia penyelenggara ketua panitia aduh tidak bisa satu persatu saya sebutkan Aku sing mesakne memang Pak RT ne tok sampai botak ing ngrasakno Agustus. Mbak iku model Oh, anyar pangapunten. Oh, botak tenan ya. astagfirullah tanggapan Ya rene Allah. botak-botak nih Pak, damel ngapunten topi, Pak. ngapunten nggih Pak Pak ngapunten nggih, ngapunten. Loh, oh sing iku lho sampean mboten botak nggih. Klentu ngapunten nggih, nggih Pak. mugi-mugi sing rawuh dalu menika sedaya masyarakat apa mang jenenge Sorogale diparingi lancar rezeki sehat sedaya Amin, nggih ya Allah amin. sing delok sampai isuk tenan Nggih. sing perawan oleh jodoh sing Joko oleh jodoh Sing rondo tak dongakno pancep. aja ngono ta wong rondo kene iki ayu-ayu Kaya aku lho rondo cukup 3 dino. Loh, ini bener kenyataan gimana? sampean ngono rutin Loh, aku selak wedi lek tayangen no. sebelah kanan Sugeng dalu selamat malam nggih ibu-ibu sakno Mbak Ida menek pite gedang Ora iku wis direjiki nang Pak Rete kok. Wis iku wis Anjih. kok. Sampun beto Magicom, Bu. samu matur sembah nuwun sareng-sareng The Jogger campur The sari Jogger, luar biasa. nggih mugi-mugi diparingi lancar terus Amin. nggih Mas panitia mudah-mudahan terhibur jangan lupa ngopi Mas di sebelah gratis nggih Gratis. ya ngopi Diucapkan juga kepada ibu-ibu biodo. ibu-ibu semuanya Ya, semuanya panitia tanpa terkecuali matur nuwun nggih. Wuh, baksone mantap. Asin. masuk mari mantap asin nih ngomong oleh Mantap. kurang Ayo nek Oke. kene uyah murah bae ya. iya Ya kalau lanjut DR nih. mumpung nang desa Surogale
tak kenal maka tak sayang ya. Tak Malam kenal, hari maka ini lain daripada yang lain. Oke. Kalau saya sama Mbak Ida semuanya sudah tahu ya. Iya. Kalau kita mbok-mbokannya Iya, ya. ini Mbok. Kalau Kok sebelah Mbok-mbokan? apa? Maminya Doli. Iya ya. Hah? Wis tutup. Loh aku kan buka dewe saiki. Sebelah kanan ada Mas Felix Chandra ya. Perkenalkan maju 2 langkah. Ya, mahasiswa dari UIN ya. UIN. Mas Felix. Iya, tah. Yang kedua Mbak Elok Kumala ya. Ini tetap juga mahasiswi. mahasiswi dari Unmer. Unmer. Yang ketiga Kumala Dewi, mahasiswa dari Unibrow. oh iya betul sekali. Yang keempat Dari Gang Doli. aku ki siarno kayak padha mek beliaunya itu loh. Aku kan yo mahasiswa aku. Nanti ada mahasiswa di dalam ditunggu Iya. saja. Ya, oke. Lanjut DR nih. Luar biasa. The Joker. Se. Mas Felix posisi di tengah ya. Nanti kalau di pinggir kamu nanti Kamu diculik. nanti kalau di pinggir meteng ya. Kamu nanti digeret ke gedang-gedangan. Aku halo. Lah Ora oleh ngono ngomong. lho. Mangkane Halo. ta aja wedok Tes. dhewe. Oke, moga Mbak R dibulatikaken. Luar biasa. Karena Oke. malam hari ini lain daripada yang lain. Kalau kita spesial Bapak Panitia, Mas Feliga khusus untuk cewek-cewek panitia ya sebelah sana. Oh iya, boleh sekali. Bangga poratan tretan surgale melia pencung pamelena saya mak pencung mirasede bangga pora gaul ngejung salah ya ono sepura ya Hati goyang tuh, hati goyang bareng-bareng ya. Ada joker mania. Ada Mbak Erni kedua, Mbak Erni pimpinane luar biasa. Suaraku nanti. Halo, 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 hop, hop. Halo, halo. Ada Mbak Erni. Hop, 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 hop. Mbak Erni sing duwe The Joker. Suaraku nanti lagi. Halo, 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 halo. Suruh kali tercinta. Halo, halo. Asik, asik. Hae, hae. Hae, hae. Mbak Erni, dalam saya tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada Bapak Linemas. Anu iki lho, duh iki iki lho. Mas Lin Hah? Lin Mas Mbak Yu Linemas. Ya. Iki lho sing nggih klambi jot. Pak gawakno pentung Pak mari wong iki Kumang lho, kanu pihak keamanan mah lho. ya Nggih. matur suwun Matur suwun kehadiran beliaunya Bapak dari perwakilan dari Kapolsek, ya perwakilan dari Babin Kamtipmas. ya ngono ya Ngelerek untuk kurek. Ngerti aku saiki. ya Heeh. saiki gilirane Mbak Ida setelah ini Felix Oke. yuk Galaran naga mas. wayang ngopi Gurung ana kopine, mang Kok kayak lemes? kayak kopi, kayak gula 2 kilo, tak go moleh tak gulane. sego goreng rek menarik Menarik apane ping arek. Baksone aku jan anu gumun baksone. Wis, diet. Lho pentole apa Pentole koyo gotek Pak Line Mas mah lho. Keker nyangsang. Aduh. Hebelian. Hebelian. Rajalangka. Hey. Kalau nama Eka bos
Jogger. Jogger. Dukungane Rahayu Audio. Rahayu Audio. Jos koyok bojo. Mantap. Ya, Kayak bojo. matur nuwun. Panitiane ya Grapi Asumana Mbak Er. tenan. Jan tenan. Nganggo batik. Hidangan batik iki mau The Jogger campur sari ya tampil daripada yang lain. Ya iya dong, kita kan dari Bali. Lain dari yang lain, dari Bali ya. Bali. Bali Sari. Bali Kambang. Ye, monggo. Ya, ayo. Yuk. Dek Felix. Ye, saut-sautan mawon ye. The Jogger musik. Ayo Cok. Arema Merdeka. Wong jan ruso. Rusuh lagi tenan iki. Ye. Ayo. Sing nyemauri Mbak Kumala Mbak Er. Oh ya, ayo. Yo. Kumala. Campur. Tes. Sarine. Ya, takono mana Yeah. sing nyauri Mbak Elok? Ya. Mbak Erni Wibowo. Ayo Cok. Yuk. Ampun bes. Ayo. Wong iki baterainya apa sih? Hiperaktif iki. Alkalin. Hiperaktif iki. Eko pimpinane. Sing di to Mbak Erni? Sing Sing pundi, cilik, ya? sing di Mbak Erni? Oh, ku sing wayu cilik. Aku sing cilik iki lho. Iya sik perawan. Yen. Eh? Ya. Tahu. Tahu ya. Tak tetepne ya. Oke Mbak Er katuran. Malah sing penting nyuwun donga lan restune. Ayo bareng-bareng para Jogger rame. Ayo jogetan bareng. Ayo Jogger campur sari masa kini hiburan dek warga soro gale iki panggonane mula sing penting dongolan restune. Ayo kanca partisipasi kesenian jamu ya ayo diuri-uri kidungan kula sampai di sini salam budaya The Jogger tetap lestari The Jogger.
Kosro kalih bareng The Joker. Yo
Erni. Ci. Tes. Penak bisa, Oh, penak. kupingnya marah bolong. Ci. Penak. Enteng. Halo, kilo benak Nah, banter. tolong kontrol ya Mas. Jadi musik agak dilongi dikit ya, biar kita bisa kontrol. Musiknya agak dibanting ya biar nggak kelihatan, nggak Ojo, kedengaran ya. ojo. Luar biasa Rahayu Audio. Diusret. Luar biasa. Terima kasih Rahayu. Mbak Erni Terima aku kasih. joliku. Iya, juga ada Tes, lu penak iki. Jasa Bahagia video syuting, terima kasih. Jasa bahagia yang luar biasa ada Rahayu, terima kasih. Iya, nyanyi Mbak apa, Erni Mbak? dikasih yang terbaru ya. Apa Mbak? Itaning Tenri Ya, Bola. wis. Ya. Enak-enak Semua nih. pasukan joget bergoyang. Yang ada di belakang sana selamat malam. Pasukan joget di mana? Ini bersama Niken Salendro ya. Apa? Niken Salendro. Yuk. Yang belakang sana ya, suaranya malam bareng dijaga. Ria